kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi kremet-kremet minyak dalan beserepan baru mlaku alon-alon monggo Bapak Surasa Kemrangan yang suara mesin saya keprungu banter ngajak reri ketak ing pundakku kowe senden atas titis rasa ning tias dalan-dalan kowe mung los pipiku alas paraden kumiter minangka seksine lakonku lan kowe Anggetara rasa tresnamu saya krasa nalika kok alas pipiku ing pundakku kowe sendet atas titis rasa ning tiang dalan-dalan kowe mung los rambutku alas paraden kumiter minangka seksine lakonku lan kowe Anggetara rasa tresnamu saya krasa nalika kok alas pipiku Sumirat kuning suminar suryawanci sore ing terminal Blitar kaya-kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi Kremet-kremet minyak dalan beserepan baru lagu alon-alon gombrang ing swara mesin saya keprungu banter ngajak reri ketan pundakku
kowe sender atas titis rasa ning tiang sak dalan-dalan kowe mong los rambutku alas paraden kumitir minangka seksine lakonku lan kowe anggeta rasa tresnamu saya krasa nalika kok alas pipiku ing pundakku kowe sender atas titis rasa ning tiang ing sak dalan-dalan kowe mong los rambutku alas paraden kumitir minangka seksine lakonku lan kowe anggeta rasa tresnamu saya krasa nalika kok alas pipiku monggo Mbak Yu Monggo Mas Landa. Terminal Trenggalek. Terima kasih Bu. Esok kae kowe ning sandengku ngawur gondo arum rembulan karisa cuil wis mangklung mangulon mapak tekaning rino angin esok sumilernya kuyong nyawiji ning ati sing umbar pangento-ento gayuh angen-angen kinubel ing panjangka tak gandeng tanganmu esok kae mapan dino-dino mrambat sawising sewengi bebarengan lumban ning tlaganing tresno esok kae sumendal ning ati kaya ngobong rasa nalika besaya adoh ninggal aku ijen ing terminal Trenggalek tak gandeng tanganmu esok kae mapan dino-dino mrambat sawising sewengi bebarengan lumban ning tlaganing tresno
nalika besaya adoh ninggal aku ijen ing terminal Trenggalek. Terima kasih Sendang Arum.